Yung ini ki AS, 41 tahun warga Duku Kupang Surabaya sing dicekel anggota unit PPA Satreskrim Polresta Surabaya, polahe tega nyabuli tonggone dhewe sing inisiale ST sing lagi umur 12 tahun. Kelakuan bejat sing dilakono AS iki gak omek pisan to, tapi wis wing 6 nang saiterane omek dhewe. Polahe gak duwe daya gawe nglawan ST sing keadane bisu utawa tuna wicara iku dadi gelek di EPE PAS sampai meteng rong wulan. PLT Kanit PPA Satreskrim Polresta Surabaya Ibda Triwulandari ngomong, pelaku akhirnya dicekel samarine wong tuane korban ngrepotno kelakuane pelaku. Lan nemene kelakuan cabul sing dilakono keri-keri iki dieruhi mbare ibu e korban. Teko kasil interogasi yo dieruhi pelaku tego nyabuli korban polahe duwe rasa seneng mbare korban. Pas korban mari teko ngaji diceluk karo tersangka, diajak nang gone kang sepi, terus dilakukan pencabulan atau persetubuhan iki. Seneng piro Bu pelaku nglakono nang ngene korban iki? Pelaku nglakukan wis 6 ping 6. Bu, infonya korban ini disabilitas, benar nggak Bu, kira-kira Bu? Benar, korban ini memang dia berkebutuhan khusus. Wong lanang sing sik stroke iku kudu nanggung jawab no kelakuane. DEAP dijerat pasal 81 utawa pasal 82 Undang-Undang Lindungan Anak sing incuman hukumane pidana paling suwi 15 tahun dipuwi. Nanda Andrianta, JTV.